sayang sayang pacarku sing tak sayang sayang sayang. Aku tresno padamu hanya seorang. Satu hari tak jumpa koyo saulan. Hati rindu rasanya tidak karuan. Sayang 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 bojoku sing tak sayang sayang sayang. Engkau manja membuat aku terbayang. Engkau marah tambah cantik nan rupawan. Kau menangis membuatku tambah sayang. Sayang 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 jangan ragu alias bimbang. Percayalah cintaku takkan berkurang. Tidak makan ingat mama rasanya jadi kenyang. Mau tidur ku cium pipimu sayang. Ayo padha lengthik tuture wong tuwa. Wong urip nok donya baca saya ambro no. Ayo tansah ngati-ati cak kelawan waspada supaya sampean besok gak bakal leku. Tembung becik ketitik ala bakal ketara. Iku ngono tuture dik wong tuwa. Mula dadi wong urip aja ngumbar hawa nafsune. Sebab menungso kabeh bakal ngunduh wae pakartining dhewe. Dulur-dulur mbok aja lali salat isya. Sawangen jagate cak kok wis kudu rusak. Ndang ayo padha eling dik tuture kiai lan bapak. Wong urip nuk donya mbok aja nyasa-nyasa. Dulur-dulur melok salat subuh mumpung durung kedisian langit rubuh. Mumpung isih urip adik-adik padha golek kawruh. Kawruh agama iku sing paling ampuh. Dulur-dulur aja ninggalno salat duhur. Sampeyan besok nek mati cek oleh panggonan dhuwur. Cuma nek wis dadi wong Islam
mbok gak usah takabur mundak-mundak besok nek matine kufur. Bapak ibu sedaya mawon melok salat asar supaya sampeyan besok gak bakal kesasar. Ayo padha dilakoni ya Pak ya Bu karana sing sabar kenek kanggo sangu no ora-ora maksar. Sedaya para penonton melok jamaah magrib ayo padha dilakoni Pak Bu mumpung isih urip. Cuma aturan salat iku Bapak Ibu kudu disiplin lan tertib sebab salat sampeyan dicatet malaikat raqib lan atid. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atama fi ilmi lahi sholatan taimatan bidawangi mulkilahi ya Rabbi bil Mustafa balik mago sidana ikfir lana mama toya wasi al-karom wal habibul ladhi turja safa atu likulliha kulli minal awalin mutarim. Yo! Tombo ati iku limo sawernane maca Al-Qur'an angen-angen sakmaknane kaping pindho salat wengi lakonono aja lali wong kang saleh kumpul kaping papat tenggelem luwe kaping 5 dikir wengi ingkang suwe salah sijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabah. Namung semanten Pak Sukadi sairan kula sailan boten barang kerasa. Alhamdulillah eling-eling main ngene bola dhewe pelawake komplit sembarang dicukupi atraksi ping 3 sange ya main ngene kancane dhewe ngene dulure dhewe. Lho sapa iki rek? Oh alah. Oh, engko ae dipangan saiki laren dhisik. Alhamdulillahirabbil alamin. Tepuk tangan saudara. Tepuk tangan. Hadirin
Hei. Ya Allah Gusti, dinteni wong akeh kaya. Kon niku ya apa sih? Ya Allah, lising kon meng tak kurungi lah apa kok brosot iku lho. Aku rekaman. Oh, rekaman. Rekaman tak teko aku. Rekaman kon kaya iso nyanyi Li. Lah aku rekaman karo bahasa Arab kok apa? Bahasa apa? Bahasa Arab. Sarip. Mbah Surip. Oh, Mbak Surip lah sing iku tak gendong. Iya. Gak mana-mana. Gak mana-mana. Gak mana tak gendong-gendong. Orang ngono masa. Tak gendong kemana-mana lah. Kok gak mana-mana? Enak tahu. Ada lagu ngono kok. Tak gendong Iya. kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Enak toh, seneng toh, mantap toh. Daripada numpak bebekmu, enak numpak bebek. Daripada numpak bebekmu. Daripada naik pesawat kedinginan, mendingan tak gendong, enak kan, mantep kan, mancep kan. Kapok kan lho. Ambaan sing kon metu sapa? Mang tak kurungi kok brosot kon. Aku selaku kudu metu kok. Enak kon, aku selakat mang wis untup-untup barene. Ya carane dimpet. Dimpet apa wis kebrojolan. Mas sing ngono sing digawe wis ngomong. Sapa? Mas pelawake tok sing ganteng-ganteng tok ae. Lah iya bener sih. Pak Sukadi wis ngomong. Iya. Dagelane sing elek-elek gale ngetokno. Sing ganteng-ganteng tok lak pas. Termasuk Aku metu dhisik. Sontolo Yoli. Pas nang disiki ayo ku apa? Rupamu elek disiki. Lah kon sing ganteng. Lah iya awak dhewe kan kayak Saiful Jamil. Kaya sapa? Saiful Jamil dong. Ngene kaya Saiful Jamil nek potonganmu kaya Saiful Ngutil ngono. Potongane ngene kok muni ganteng. Wong potonganmu sakilan iku ya gak jangkep. Lah tangane sak pira? Lah sakilan sakmene. Wis ngene lho Li kok gak penak sawangane kok aku merendahkan awakmu. Minta suara bulat penonton Bapak Ibu saudara-saudara supaya iki ganteng napa elek? Ya apa? Kang kurang kompak. Tidak kompak. Minta sejujur-jujurnya. Malu deh. Joko dhisik gelane. Sing muni-muni ku lak ponakamu misanamu. Ayo timbangkan kewirangan lho kene lho, temen. Minta suara bulat penonton seluruhnya saja. Jawab yang tegas, yang jujur, su paling ganteng apa elek? Timbangane kon kewirangan, Dek, tak kandhani kon. Wis takono dhewe, takono dhewe. Gak usah takon lah apa mesti kandhani ki. Lah kon kupingmu budek kaya apa? Lho, Dek balenono. Dulur-dulur su paling ganteng apa elek? Ya apa lho? Campur ngono kok. Lek ndok kono-kono elek khusus ndok kene iki mesti ganteng. Sebabe apa kok ngono? Sebabe apa? Aku tahu kecekel ndok kene. Tak sodok kon kok. Potonganmu. Meneh maneh iku ya Mas yo nek teko kono kene ki assalamualaikum. Oh, Ora selamat malam gak assalamualaikum ra diduga. Loh, Nandi? Foto. Hilang wis. Arek purian kaya ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam teko kono goblok. Ya Allah rek, bocah iku ndableke. Masa brosot liwat kuno iku lho. Waalaikumsalam. Hei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu ngomong assalamualaikum goblok. Wes ngono lho. Ojo pencilaan lho, kamu pelecehan rupanya kamu. Aja pencilaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu sing teko iku ucapkan assalamualaikum, aku yang nduk kene jawab wajib itu. Waalaikumsalam. Jawab wajib. Yang menjawab itu wajib. Sing gak wajib Sing gak. ngucapno salam iku sunah. Oh, lah sunah gak melok iku. Kok sunah gak melok? Maksudnya mengucapkan itu lebih afdol, gak mengucapkan gak apa-apa. Tapi sing jawab malah wajib. Ngono lho, Ri. Sing jawab Malah wajib. sing gak jawab Dosa. Ana wong mengucapkan salam kate gak gelem jawab. kemeruh kon ku tutut. Meru apane? Nek kon muni assalamualaikum
Ya kudu menjawab waalaikumsalam. Aku muni apa? Waalaikumsalam. Nek gak jawab, Dosa. kaya ora rupane dosa. Dek kene iki kalau bulan tidak langgar. Wong kene iki wis kusuk-kusuk. Gak usah mbok kandhani. Iya, tapi ya iku nek mengucapkan salam tolong dijawab dong. Nek gak dijawab, Diomongi dosa kok. jare sapa? Kok jare sapa lah? Kok niku percaya ta enggak? Berarti wong kene lak akeh wong dosa lan. Lah apa? Ha bendina ngono arene. Ya apa? Nek ana wong jawab salam kudu dijawab. Iya, Nek gak dijawab, dosa. oh saiki aku takon. Wong sing iku sembayang iku akeh wong dosa berarti. Wong sembahyang kok dosa? Lah iku dolan sing sembayang rombongan niku. Rombongan pada pikenik kae. Wong akeh iku sih. Sembayang sing grudukan niku lho, Tut. Itu namanya jamaah. Lah iya, sembayang wong akeh iku. Lah kok rombongan? Lah ana sing nduk ngarep ae iku. Lho, iku jenenge imam. Nah, imam gak tau sembayang kok kon niku. Ah, Sing sing kalau imam dodol bensin babatan niku lho. Gak tau sembayang arek iku. Sing mburi wong akeh. Mburi wong akeh terus dhek nduk ngarep dhewe. Lah iya iku jenenge imam. Alah, wong nggonku jenenge Paki kok iso. Paki ku, Paki. Kadang Rokim. Ini loh Li, siapapun orangnya, sing di depan itu pimpinan sholat itu namanya imam. Wong imam mendem ae penggaweane kok gak tau sembayang arek iku. Embuh. Paki. Imam. Siapapun orangnya namanya imam. Oh, Paki diganti imam ta? Yo gak. Imam dadi Paki. Pimpinan sholat itu namanya imam. Wis, ya gak apa-apa wis. Masih mbok le imam gak apa-apa, Paki. Siapa sing ngeleket biyen jenenge ya imam? Nggonku ku Paki dudu imam. Ngono. Hi, ngono kok. Imam. Imam. Ya. Lo ngarep mangga imam ah? Ya. Lah mburine lak akeh kan kancane ngono Iku jenenge makmum. Arek endi ku? Sing ngarep iku jenenge imam, sing mburi wong akeh sing mbok jenengno rombongan mau, iku jenenge makmum. Aku lho mburine pas iku. Kok kan gak sembayang ngono kan Jenenge makmum. supali lho mburine imam mang lho. Masalah rek supali rek. Siapapun orangnya sing burine imam iku jenenge makmum. Ngono lho Li supali. Makmum. Lo ngarepe mburine imam. Ya. Imam melak ngene kok sih. Heeh. Pertama-tama kan angkat tangan. Angkat tangan kaya apa bedel lah. Pertama-tama takbiratul ihram Allahu Akbar kok angkat tangan. Lah sing wis seru iku sing gorong lak angkat tangan iku jenenge. Wis sak karepmu lah. Mari ngono tangane ditekuk. Ditekuk sendakep Allahu Akbar ini lho Li. Ah sing seru, sing gorong ero. Embuh limbuh. Nah, mari ngono lak terus jengking ngono kok sih. Aja jengking. Iku jenenge rukuk. Nah, rukuk sing wis apal jenenge rukuk. Sing gorong apal ayo jengking bareng yo. Aja muni jengking jember aku. Lah iya. Apa imam? Rukuk. Ya. Kemarin kan aku ngadeg mana terus ngene kan sih. Ya, betul. Apa iku jenenge? Iku jenenge sujud. Nah, omong jare imam saiki sujud. Wah, kon iku ngalang-alang jenenge tok, Mas. Kok Ya Allah Li. mengkla-mengkle. Repot musuh gendeng iki rek. Sujud iku nang lamongan gak mulai-mulai. Iku jenenge sujud. Jare mangkok imam. Maksudnya gerakan sholat yang bentuk itu namanya sujud. Oh iya sujud wis mbok lalih gak apa-apa wis imam sujud. Kok niku. Bareng nak nduding ngene aja. Mari. Sembayang sing ape buyar ya lho. Buyar padane ludruk kae. Sing entek-entekan lho. Ape mari ngono. Nah, kan imam muni Assalamualaikum warahmatullahi. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi. Betul. Lah sing mburi kok gak nyemauri Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kok gak ngono? Berarti lak dosa wong-wong ayo. Ayo ngomong. Ngono jare nek gak jawab salam kok dosa. Kira-kira nek makmume jawab Waalaikumsalam, wong sak musala iku salate badar kabeh Li. Lah kan sing muni dhewe ngene anak salam kudu Sing tak dijawab. maksud nek ana salam iku harus dijawab. Contohnya, kon petuk aku. Kon sing teko mengucapkan assalamualaikum. Aku nang omahmu tok tok tok, aku yang mengucapkan assalamualaikum. Lah aku Menjawab waalaikumsalam. ya nek nduk omah nek gak sapa njawab? Nek gak ono omah gak dosa. Lah iya. Tapi nek kono omah. Nek kono omah selagine kon krungu kadek gak menjawab dosa kon. Oh, ya betul.
Ya gak ngerti lek nang ngono lek. Lek kakekmu ngono ah. Mulane ngalor ngidul dilok rasane maratuwane. Oh, tapi anakku ya apa? Anakmu apa? Bapake ngene gak apa anake. Anakmu mbok banggakno apane? Sing lulus SMA, Sing SMA Kediri, arek kurang ajar. Cakut lulus magrib wis wong tahlilan, grang-greng nok prapatan ambek ngombe ambek mabuk bentoyoran. anak ben. Iku cara anakku tak cekel top wonyo ngono ae. Emang yo gak anakmu tok nek anakku masuk aku ngono tak seneni, Dut. Tuturana. Lah gak ngenteni kono nuturi ngono ngenteni awakmu. Ana wong salat magrib jamaah, grang-greng ora salat, ngombe mabuk nok prapatan cedhak masjid gak diduga. Anake Supali. Anake sapa? Anakmu. Wis tak tuturi. Alah kapan? Lah kon nang nggonku iko. Lho, wis tak kandhani kon. Ah, iko sing anakku. Iki kalau anakmu dolan ka lho. Iya. Ngombe-ngombe ndek prapatan. Sini. Nggawa gitar, tak parani langsung tak lokno ngono. Bener. Kono sejen bapak le. Bagus. Bapak iki tamune akeh. Lho kono-kono dadi dagelan. Lah apa kon ngombe perapatan? Heeh. Dadak anakku ngadeg kene. Ya apa? Sampe ngesok minuman ngene. Ah, biasa Pak, Pak penghormatan, Pak. Kon ditawani. Dadak anakku tambah aku ditawani, Ya Dut. Allah, li aja gelem li. Ayo Pak, penghormatan situ lho Pak. Ngono e. Bolak-balik nawani. Lah aku ditawani aku mengkerik. Kon ya apa? Ojo sembarangan. Iya bagus. Nduk ngarepe wong akeh. Cocok. Bapak mbok tawan-tawani. Kon tetep moh. Aku ya gak gelem. Sebabnya apa? Aku sore iki wis ndak akeh, Dut. Gak kuat. Ya Allah. Gusti Allah, kok iki ana umat sing kaya ngene iki. Mamula ana paribasan apabila pohon itu subur manakala buahnya banyak. Apabila buah itu jatuh tidak mungkin jauh dari pohonnya. Ah, berarti kon ngarani aku nek ngono. Kacang gak ninggalan jaran. Alah, berarti kon ngarani aku nek aku tukang ngombe ngono ta? Ayo kon gak tau ngombe, Blas. gak tau main, Gak. gak tau main blas. Lho, Anakmu sing SMP lho saiki doyan main judi. judi. Aku jenenge togel gak tahu. Nah, Tombok gak tahu. Titip gak tahu. temenan Ramal gak tahu. winginane pas dekat desa Ndek ndi? ana wayang, Nah. dadu-dadu, terus kon dikecek polisi digiring diunggahno motor. Main dadu kok. Aku ya gak main dadu. Aku ya gak tombok, aku ya gak nguling ya gak titip. Lah kok dikecek polisi? Iko bandar tuh tak. Bandar kok. Gak ngerti kaya apa. Bandar. Wong main gak tambah bandar kon niku lho. Lah iya wis ero ngono kok gak urusan. Jenenge wong ndek ngene perjudian iku gak urus polisi. Sak kecekele dicekel. Mamula Ngawur kon. nurun nang anakmu ya kaya kon saya bojomu. Oh, tapi sing anakku wedok alhamdulillah Alah anakmu wedok apa? lulus SMA saiki meteng. Lho. Ngono ku seneng kon. Nah, Bangga kon. lho ya bangga sih. Arek meteng bangga kan. Lho apa anakku meteng gak oleh Berarti ta? orang tua tidak punya harga diri. Jare sapa? Arek meteng kok seneng. Lho wong ana bojone kok gak oleh. Wis dirabi wong. Mari lulus SMA rabi meteng gak oleh ta? Tak kono dhisik tak sodok basa kan kok. Oh tiba wis terus sing rabi ngono ah. Lulus SMA rabi, Heeh. mari rabi terus meteng. Bagus. Anakmu piro saiki? Lho, 11. Kok 11 ya, Li? Sing 7 gak ono ndase. Kok anak kok sampai 11 ya, Li? Lah kon ya apa mau anakku pancet loro. Pancet loro. Bojoku. Bojomu piro? Ya apa? Kon ro bojoku mbek bojomu ado. Tut. Alah gak iso tetep ayu bojoku, Li. Lho nek ayune ayo bojomu. Iya. Bojoku koyo Manuhara. Bojomu? Iya. Subhanallah, Li, Bareng aku nang omahmu Tut, bojoku tak jak nang omahmu. Heeh. Bojomu ngene mecicili bojoku. Kaget nek ndelok bojoku koyo Manuhara. Heeh. Aku disenggol karo bojoku ngene. Sopo ya ngono. Ya iku manuk bulbul lah ngono. Ya sajamu, Li. Kon ngenyek bojoku. Asline ayu bojoku, bojomu. Lah kon gak namatno. Apane lah wong kon bojomu wis lemu. Gawe kathok pensil 3 prapat, bokonge ketok seprapat. Terus gawe kaos ngepres ketok udele, nyapu ambek jengking ketok putih bokonge bojomu. Oh sip.
Ya Allah, bokonge bojone Supali putih rek. Ya apa? Geluwabar temen putih. Lah iya. Tak cedhake prosoku tak putih mulus. Apa iku? Alah duduk. Apa? Alah kutil tok iku. Rentep kadase iku. Iku duduk kadas goblok. Apa? Iku panu kronis. Lah ngono kok mbok pamer-pamerno iku. Arono tolong kelongkopen. Tak sodok kan kok. Awake lemu iku kemenyek mlaku biasa ngene ae. Diegale-gono. Iya nek gak bokonge iku muni. Mari senam. Kok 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 kok. Tak suwaduk teko mburi bojomu kaget. Kok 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 kok. Kata, iku bojoku masa kok mangkokane pecah. Terus sampe kok. Bojoku senam. Kongkon jilbaban kaya wong-wong. Gak cocok lu. Kayak baju muslim. Rambutnya gatel. Mosok maghrib useme wong salat mbok gogok nang ngarepe lawang mangku anake. Iya, Wis gak klamben kotangan tok kotange bolote 2 meter. Wah, keliru kan duduk bojoku iku. Bojomu. Duduk. Gak kotangan. Bojoku gak tahu kotangan. Keliru kan iku. Duduk lah bojoku kotange bolot tok iku. Lah lapo gak kotangan? Kamot, gak cocok. Tukakno sing nomor 28. Heh? Nomor 28. Wis tau tak tukar nomor 130 lho, gak sedeng. Lili sak pira lili? Yo nek ngene, gak Terus carane yen ngemiki anake yo apa iki? Ah, nek ngemiki gampang, anakku digendong plek, Gendong buri. dicengklak mak plek. Ngono. Repot. Tapi saiki repot tut. Repote apa? Omahku iki lak akeh lamuke saiki. Iya. Aku iki bingung tut. Heeh. Lamuk kok mesti ngrubung kuping. Lamuk? Kadek munine ngene lamuke. Lho, sing tak herani apa lamuk kok munine nging apa sih lho. Aneh lamuk muni nging ya suarane lamuk ya ngono iku. Ah, gak iso gak ngono kon nggonku penelitian terus aku. Memang ya wis ngono kuwi kejadian mula lili. Apa gak muni huk ngono. Suarane lamuk iku lah suarane kiri. Lah ya apa lamuk kok munine kok nging ate nduk kuping-kuping nging. Aku katok ndoke nek kon ngerti tak takoni. Tak teliti bendina wong omahku akeh lamuk. Sebabe apa lamuk kok suarane ngono? Sebabe lamuk kok munine nging tibake wis ketemu tut. Apa? Anan lamuk ngene nging sebab iku nyucup darah. Lho, ngono lho. Nyucup darah kok muni nging. Iya, mung gak nyucup mik gak ngono. Ya apa? Ngono, dek nyucup darah. Mung gak dek mentil ya. Ya gak mungkin. Nek lamuk sampe mentil, sing kulino mentil iki ya lambemu iki lho. Lah nek aku mentil awe nging. Ngawur kan niku. Ha iki. Ya iki gak salam dosa. Waalaikumsalam. Ah, gorong. He. Ana jenenge. Kon tarungono Apa? teko mburi. Wah, aku lak wis ngomong Seli. Karya budaya tanggapan terusan. Iya. Jagalah kesehatan. Umbin sedina ping 3 untalen bendina. Wis. Sedina ping 3. Aku nek ngelu ngombe bodrek. Nek watuk ngombe konidin. Gak cocok. Kumumen. Lho, Kumumen wis diombe wong balak-balik gak kumumen gak cocok kon. Terus ya bener. Esuk situk, awan situk, bengi situk. gak mau ngomong iku apa, Bos? Ngombiya batu baterai ABC. Untalen. Ya untalen dhewe. Rep, wajak kon ngomong to Mbakas anu. Ya halo. Sapa li? Siapa? Sapa li? Halo. Cangkeme iki lho bantere. Halo. Hei. Anggrek sapa nyerek krek? Oh, jangkrik. Yo. Oh, maaf. Oh, masyaallah. Maaf. Apa? Anu. Polisi. Iya, ada di sini Pak, ada Pak. Siapa nih? Patrol bosnya di sini. Aku. Loh, bojomu nglair ta? Oh iya, emang tak gawe nang rumah sakit. Ini Pak. Ngono kok mbok tinggal rene ya apa sih kok niku? Karo Ah, Halo. Oh iya, rumah sakit. Ya. Kula sendiri, Pak. Nggih, Truk. kula Saya sendiri. Nggih.
Saya sendiri Pak Trubus nggih. Ya. Ya, saya misuanya Pak. Suaminya. Ya, suaminya Pak, suaminya. Ya. Oke, bojo kula pun melahirkan. Melahirkan. Oke. Melahirkan. Nggih, melahirkan. Oh, nggih Pak, nggih. Oh, nggih nuwun sewu Pak. Laki-laki atau jantan Pak? Maaf Pak. Ini tidak pas bahasa Indonesia Pak. Bukan laki-laki jantan. Apa Pak? Oh, perempuan apa betina Pak? Podo ae. Laki-laki atau perempuan? Ya, laki-laki atau perempuan Pak? Oh. Hah? Banci? Oke Pak, matur suwun. Alhamdulillah. Anakku lanang anak lanang Alhamdulillah. Anak lanang. Yo. Waalaikumsalam. Lanang rek. Lanang. Oh, perempuan ini lanang. Perempuan jo wedok. Wedok li anakku wedok li. Matur sembah nuwun. Lah kono. Nggih, matur sembah nuwun Pak Dokter. Yo. Terus dos pundi Pak Dokter? Kesehatane yoga kula. Oh, alhamdulillah. Saras nggih syukur. Pirang kilo? Nggih, ini beratnya pinten? 9 kilo. Iku bayi tak pedet. Pak Dokter, ancene bojoku ndablek iki. Mbobote gak tak oleh ngombe sampe buah kakan, buah-buahan sampe Kesuburan. kesuburan. Nggih, terus dos pundi? Oh, terpaksa bojo kula dioperasi Pak Dokter. Jahit bojomu. Oh, nggih dijahit. Oh, nggih mboten napa Dokter dijahit nggih. Anu tapi kula pesen Pak Dokter empun kabeh, kula sampean numan cici mau. Apa mah? Pasti gak dikongkon dadi umani sih. Ya Pak ya. Ya dijahit sewajarnya saja Pak. Oh 9 kilo Pak ya. Iya. Ya kalau dijahit ya tolong supaya baik itu diobras Pak. Aja. Jangan paten beridut. Maaf Pak, memang teman-teman saya kurang lancar berbahasa. Jangan diobras. Lebih indahnya lagi, di bordel saja Pak. Aja di bordel. Anu, nggih mboten napa-napa Dokter. Nggih. Ditato Pak, ditato. Tato. Mboten wah tato. Oh, nggih matur. Nggih. Biayanya berapa Dok? Biaya. Oh ada penambahan biaya. Penahan biaya. Oh supaya bagus Dok ya. Oh iya, terserah dokter aja warnanya. Boleh. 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 Oh di airbrush. Di airbrush do opo? Aja kapin. Bojo kate disablon. Ngawur Kon tak kandhani itu tambah kon. Yo. Ancene bojoku ndablek. Mamula nek wong jenenge wong meteng iku akeh sirikane. Biyen kowe tau kadhaane kan kaya ngono iku. Iya. Tapi wong aku ya gemati ambek bojo rek. Heeh. Pengen eli. Jarine iku kok arek-arek Sidorono ya. Ya iya. Nang rumah sakit. Tak kado. Apa? Wong sarene bojomu nglairno anak wedok. Hah? Tak kado. Apa? Iya, apa biasa nek wedok diadu apa? Ya apa sih? Aspal ngono iki. Aspal ya apa sih? Kado Tak kado harmonika. Kaya apa anggemu bojoku ngenggong ah. Anak wedok lho Li, anak wedok lho. Anak wedok. Ya paling tidak peralatan bayi kanggo arek wedok. Nah, peralatan bayi. Apa kira-kira? Pedak, Pedak, sabun, sabun, balsem, ojo rek. Karo jamune, jamu. Jamu. galian montok, Galian montok bojo. galian singset. Ojo. Apa? Aku kapok sing wis galian singset. Lah apa? Galian singset padha ambek galian rapet ah. Iya. Bojoku sadurunge mbopot ben tak tukono galian rapet iki. Iya. Sak dus kan isi 12. 12. Diombe kewabeh. Mbok aku teko tanggapan kerapet iki. Terus Aku goleki gak nemokno. walah. Salah. Ayo apa? Nek ngono meneh, Nah, tukokno jamu galian renggang. oh ojo. Kalian renggang rada renggang. Wis tau mali galian rapet kerapetan tak tukono galian renggang. Sadus aja diombe kabeh. Tibake. Mbok kerenggangan gak iso mlaku ngono. Wis, karo bojone liwat tambah nemen. Meneh bojo maring lairno kan awake sik gak sehat. Tukokno jamu becak. Becak Apa apa? becak? Cek mancal-mancal. Wis aja ngatekno sapa-sapa. Waduh sepeda. Lho. Aja dijangkrane iki rada setruk iki. Dosa ta? Dosa
Heh? Dosa, ben gak salam. Salamu cek gak dosa wale. Omongmu iku keliru. Dosa. Lah, Dosa. Ben gak salam. lho keliru goblok. Salamo. Lah, Cek dosa. lah apa kon nurut arek-areki? Sing bener iku dosa, kon cek gak salam. Lah iya. Aku mau goblok mapat. Mosok goblok papat lho, Bos. Ngene lho rek, wongku. Ya apa sing bener iki? Kae ketemu. Endi? Ah, lho mbuh. Lah kok ngene lho, Rek. Endi? Maksud kate nerangno ngono lho. Coplok talaline. Ucapno salam. Ah, ucapno salam nek kepethuk kanca nek akon agamane Islam. Lah, Ah, ngono lho. Cek gak sampe dosa. Umpamane teko kono kaya liwat macet gak sampe dosa. Olokno. Ah, ulunno kaya layangan ngono lho. Ulu salam ucapan. Assalamualaikum. Lah iki lho cek bener ngene iki. Gak iso. ya iso kok ngono ae. Mas tak dosa cek gak salam. Gak salam ta cek gak dosa. Assalam. Ya terus. Tarik dulu no. Iya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh, seperti teman saya Trubus ini. Ya betul. Juga kamu si kentut. Aduh, munyu. Iki ngrepoti iki. Masa ngene kok munyuk. Waalaikumsalam. Seperti sahabatku Trubus. Betul. Oh, tak kentut. Oke. Grandong. Kancane sing ngapung. Loh, mbone iki. Oke. Ya apa? Halo. Terima kasih. Oh, terima kasih. Ketemu kamu. Oh ya. Iya, Terima kasih ketemu kamu lagi. bagus. Kamu sini. Ala apa? Apa-apa. Yoga ya. Wis, lah, Lah apa sih? Malam Sabtu, malam Sabtu, meneh malam Minggu. malam Minggu. Nek duwe duit celengan, Celengan. ayo melok aku. Nang, Golek cewek sing rupane ayu. ojo kuwatir. Kenek gawe tombok karo jamu. Syukur-syukur areke gak kuru. Neng, Alun-alun. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah Yune. Aku sayang kok wis ndek bojo, gak ndek bojo aku gelem ngrabi arek iki rek. Oh, gendeng ah lanang rabi. Wih, pakai jilbab. Iki topine Mbak Surip duduk jilbab. Monggo. Monggo. Masya Allah, nol ya apa ini? Nol nanti nek. neng gawe rok ireng tambah pantes. Oh, mripatu bitor sarung ora ireng. Lambene abang ya. Ora ireng kok rok abang. Wis ngene wis. Kon jange 17-an melok gerak jantak. Lho, gak. Sebagai warga yang baik harus mengikuti merayakan 17 Agustus. Melok. Tak latih berbaris. Saib. Keliru. Siap. Sapukan. Sapukan. Pasukan. Siap rawon. Pakusan Saib. Pasukan. Siap. Kok seyek? Komandone tegas tak kono seyek rek. Tekap. Baik ana balunge rek. Hadap kanan, gerak. Mengo. Hadap kanan lagi, gerak.
Nyeleot. Hadap kiri, gerak. Maju jalan. Stop. Oh, narik pada stop irek. Hadap kanan, gerak. Berjalan rodok mengsle. Ngene iki lho. Pane kebak. Oh, bo. Mengsle. Sabukan. Pak. Pasukan mundur sak jangkar. Titik. Pasukan ngadep kene digawe kiri ku apa kiwa? Kiwa. Oh, kiwa digawe kiri ya. Oh ya kiri goblok. Hadap kiri. Gerak. Rainya ndangak. Gerak. Rainya itu. Apa rainya itu? Tegak. Ya tegak hadap. Gerak. Rono. Maju jalan. Hup. Menggok kiri, gawe kiri. Menggok kiri, gerak. Pasukan nyeredek nengen, gerak. Melaku nyeredek. Nyeredek apa sih? Ono bahasa nyeredek. Hup. Pasukan rodok rainya rono nganan. Ditingkas, gerak. Mana ditingkas, gerak. Ya apa ini, Bos? Karek dong caluk ngene lho, Bos. Enak, Wan. Apa li? Suwitamu enak.